Mbak Farida, ini Ose. Iya lapo. Aku ingin lo kepedok sampai nang toko emas. Oh, sampean wingi ra aku ning ndi? Aku ingin ku depan nang parkiran, kate mule, dari gak sepet nyopo. Untung gak ero lah gadeng-gadeng. Oh, ala wingi sore ta. Aku katene tuku emas, Mbak. Ngono sampean gak gelem. Nyapa aku wingi marani. Iya, wingi aku kesusu soalnya wis kesoren. Oh, ala tuku emas, Mbak. Biasa. Ya Allah, sugih emas saiki lho 2 juta. Digawe investasi, Mbak. Aku iku timbangane dhuwit nganggur ning omah tak rupakno emas. Lho alah enak ya Mbak Yus. Pantesan kapanane ku aku sampeyan ning Bank BCA ya Mbak yo. Awan-awan. Oh, nang BCA. Sesek sampean ketemu pas nang posisi endi, Mbak? Aku iku posisine wis arep mulai Mbak. Terus ero sampeyan ketokane si arep mlebu. Oh, ala ikut ta. Aku tuh biasa, Mbak. Kate deposit ngono lho ambek njukuk dhuwit gawe tuku emas. Pas sorene iku tak gawenan tuku emas iku. Rek, deposit piro? Halah Mbak Didik, mek 50. Iya, kok tinggi wae Rek. Ya Allah, sugih ternyata. Selamat, dek gak ero lah gadekno sertifikat iku lepas wae aku pencairan. Ya wis nek ngono Mbak, aku kate metu nang McD dendane kanca-kancaku. Wis ya. Duh enak ya Mbak. Tapi sampean percaya ta Mbak? Soalnya kapanane iku ya Mbak Nur iku cerita nang aku, Mbak Farida lho koyo di survei bank, koyo di foto-foto ngono iku. Mosok sih wong dhek lu tuku emas yo. Ya wis Mbak wis gak usah susun awake dhewe wong awake dhewe gak ero kenyataane ya. Mbak Farida jane sugih yo. Iya. Wong loro iki cek gampange dibujuki.